Endi sih? Sih sama jemuk, jaman jemuk jerone. Nek jero iki cilik gurung. Cih, ngantuk sih. Oh, gurung, Pak. Loh. Oke, selamat pagi. Assalamualaikum. Kembali lagi di channel Nasrul TV. Pagi ini saya sama Asfa mau ngapain, Fa? Cipluan. Ndalek opo iki cipluan iku apa? Buah. Buah opo? Cipluan. Ya apa cipluan iki, Sandi? Bunder. Bunder, cilik terus. Terus halus mateng. Heeh. Kok ndi iku? Oke, ayo didaleki ya. Ayo. Yuk. Ayo. Kita cari cipluan. Oke. Cipluan ini gue ngomongin kebun ya. Tadi kebun ini gue etane oma. Lihat ini mas. Nah, cipluan ini gue. Ini cipluan ini. Hah? Apa yang uloi? Loh, coba kini pak. Kini pak. Nggak ada cipluan pak. Awas, awas, kini lewat aku. Awas yang uloi lo ya. Kak Ru anak ulo hijau ya. Kau ditakoni Mbak Siti kalau. Kau apa? Ditakoni Mbak Siti kalau. Pa, dicelok iki lho. Ayo ndi, Pa? Nah, iki jenenge cipluan. Nah, iki buahe kaya ngene iki. Cita lah, gorong nek gorong nek sing gorong gede berarti gorong, Pa. Iki gede iki, Pa. Endi? Lho, iki ngene. Ane, ndi sih? Sih sama jemuk, jaman jemuk jerone. Nek jero iki cilik gurung. Cih, nontok sih. Oh, gurung, Pa. Lho. Nah, iki ciplukane berarti diko sih sih sing iko sih. Sing kula niko. Sing mikir, mikir. Yang. Oh, gurung, Pa, cilik, Pa. Cilik, Pa. Enteni telung dino mana? Ini gede, Fa. Ini woyo apa, Fa? Melon nih. Melon kok. Yo. Oke, iki ciplukane cek gorong gede iki, ciplukan cek sak mini rek. Iki cek bener buahe gede godhonge. Lho, sing lah. Tapi jerone cek cilik iki lho, cek cilik. Putri malu, Pak. Iya. Wis apa iki gak ono apa ya? Enteni mben ya, Pa. Nggih. Kita lah. Wah, kepa ciplukan ya, Pa. Yo ngeten gede dikit. Si cemok ini. Nunda ya. Cemok, cemok. Ya. Iya. Ayo. Dalek apa Pak Trisan Pak? Dalek apa ya anaknya? Gak ono wisan. Gak jambu. Jambu yo. Jambu ini gak ikut gue ini. Ayo dalek apa? Hah? Dalek apa Pak? Gak duren. Gak dalek apa Pak? Dalek apa anaknya? Macet duren. Waduh. Ayah ya apa kok adik tambah meja duren ada hah ini duren nih duren kia duren ya apa rek ciplukan nih kemarin entah terus Fa ciplukan entah Hah? Ya, kan. Hmm. Ayo wisat. Gelendang ayo. Gelendang. Stur pegel. Oke. Ciplukane gurung tuwek, gurung mateng, gurung gede. Ben-ben ayo diundum maneh, ya. Wis. Aduh, mengge-mengge, Pak. Oh, duren, Pak, nonton duren, Pak. Untuk duren. Nek
Di iki lho, doran sing iki lho. Lah, iki sakmene iki umur 2 bulan iki. 2 bulan gak sampe, iya 2 bulan lebih. Lho. Iki jambune, jambune ku saiki kena bumbune tahu susu yo rada kembel. Wis iki nandur dhewe tak ancepno ngono ku lho wis merem-merem dicepno ngono. Nek arek yo kembel akeh woe. Nek gawe arek cilik-cilik biasa cemilan ya, Faya. Di makmu arek cilik-cilik ya. Oke. Lah yo. Lah iki umure 2 bulan ya, Faya. Durene. Ya semoga-moga kok durene gedhe ya. Gedhe. Terus uwas nyate berbuah nyate. Ngono, Pak. Oke, gitu aja. Terima kasih semuanya. Jangan lupa like, comment dan subscribe di channel Nasrul TV. Terima kasih. Assalamualaikum.